Patu salat. Sumarfa mongko kari-kari ngangkat sira saka ing sirai sira hatta tadila singgo jejeg sira ka iman kali ngadeg. Termasuk carane salat sak badane kita rukuk winginane diaturaken carane kula lan panjenengan rukuk ngeniku kengken ndawakno takbir sampai enteki rukuk sampai dateng batesan kula lan panjenengan nyukupi rukuk. Terus nyelehno tapak tangan lurune ing atase dengkul luru, tapi niki mboten wajib. Niki di dalam kitab Bidayah tidak membicarakan masalah yang wajib dan yang sunat, tapi berbicara soal yang diperintahkan ngoten mawon. Larangan nggih ngoten, tidak berbicara soal makruh dan haram, tapi yang terpenting itu termasuk larangan. Karena niki kitab adab, bukan kitab fikih. Lajeng carane rukuk ngeniku nyelehno tapak tangan nang dengkul loro, drijine dengan agak dibenggarno titik diarahno madhep maring kiblat ana ing dawane sak dawane kentol. Ati ora nang pupute dawane kentol. Berarti aja sampai diengkokno nang arah kanan utawa arah tengen. Dia aja diengkokno nang arah kanan. Tengen dadi cara anune ngeten plek, aja diringno ngeten mboten. Ati anu sing didamel ten rukuk niku tapak tangan, tapak niki anune. Terus drijine dipenggaraken ngeten. Ditebaken kiblat, mboten diarahkan kanan, diarahkan kiri. Niku carane rukuk. Terus anune gegere wansop rukbataika wa mudda dhuhraka wa unuqaka karosaka mustawiyan kasokati. Anune dijejekaken dengkule niki aja sampai bengkong, aja ngene. Ngene kali kaya wong ngarep ngising ngoten. Ati dijejekno jejeg plek gegere niki karo gulu karo sirah niki lurus, aja umule ngoten aja. Ya aja ndengek ngeten. Ati dilurusaken plek. Nah niki ngeten lurus kaya satu papan. Penak ngoten yo. Niku nggih kalih ngeluk geger nambani boyok. Lah nggih. Kejaba lek pancen wong sing bungkuk wajah fi mirfaqaika an jambaika. Terus mulane aja di wawu aja kan pupune niki aja di isyarah ngeten aja ngeten. Ngene aja tapi lek wong wedok kudu ngoten. Jadi lempit di kena omplot wagah ngoten. Nek wong wedok niki pupune apa wetenge niki di gathukaken kalih poke pupu. Ngeten terus rada anu mingkus mergo lek wong wedok rada ben rada ketutupan. Kan wong wedok niku umpama rada digathukno rada dipingkemno ngoten biasa masih mlaku barang kan biasa. Lah niku jarian niku kan nggih wipis ini pakai iso mlaku wae kok yoan. Ya wong wedok kan senengane pancene mepet-mepet ngoten niku lek arang-arang ora pati gelem. Lah wedok lek lanang senengane kan ngarang-ngarang. Pun wa qul subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Maca subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Subhana rabbiyal azim ping 3. Nek salat ijen
kesunatan ditambahi sampai ping 17. Nek gak gelem 17 ya selawe. Gak selawe ya selikur. Ora gelem ya sampai sak geleme. Nah, tapi kesunatan ganjil, mergo ganjil niku sakral di dalam Islam. Innallaha witrun yuhibbul witra, senengane ganjil. Wis bar ngoten. Nah, pinginane diaturaken sakwise imam niku wis mandeg pelek baru makmum muduna. Ini aturane setelahnya imam niku pun dateng tempat rukuk sing kaya nika wau terus makmum muduna. Dileke imame wis bar baru Allah jenenge manut kan ya lek kono wis mari terus ngenutno ngoten lho. Lek Pak imame durung bar terus panjenengan mudhun Allah niku jenenge barengi. Nah di dalam sholat untuk barengi niku ada 3 macam. 1 membatalkan, 2 menghilangkan fadilahnya jamaah, 3 disunatkan. Nah yang disunatkan niku barengi dalam amin. Yang dimakruhkan barengi selain amin dan selain takbiratul ihram salam. Untuk barengi salam lan barengi takbiratul ihram niku dianulir, salate mboten payu, dianulir niku ya kon baleni maneh, kon gawe maneh ngoten. Pun lah umpama tasbih kur sepisan tok seperti di dalam tarawih ini biasa tasbih mek sepisan tok subhana rabbiyal azim wa bihamdihi Allahu akbar. Nah ya ora apa-apa tapi makruh. Dan iki terus dos pundi kok salat tarawih kok makruh. Ya tarawih ya ora makruh tapi macane sepisan tok niku makruh. Apa mboten asal ganjaran ya pangga oleh. Cuma dibenci karo dibenci lah umpama orang lakoni siji kok ada ganjaran tambah. Di dalam tasbihnya 1 kali saja sudah dapat pahala. Yang dimaksudkan makruh di sini adalah melakukan semacam itu tidak akan ada pahala double, tidak ada pahala tambahan. Seperti halnya di dalam sholat antara imam dan khatib ini kesunatan 1. Lah umpama ora 1 gak apa-apa. Makruh bukan gak dapat pahala tapi gak oleh pahala tersendiri. Pahalane ngumpulaken iku enek dhewe ngoten. Cuman walaupun pahalane ngumpulaken iku enek dhewe untuk di kondisi di masyarakat kita ya perlu kita pertimbangkan. Nah, gimana yang maslahah yang mana? Pun mungkin dibagi sama rata antara imam karo khatib beda, tidak masalah kalau memang itu yang maslahah. Kenapa bagi-bagi tugas? Mergo maca khutbah lan ngimami niku di masyarakat kita itu seperti halnya jabatan. Kadang dijadikan rebutan padahal ya ora enek apa-apane ngoten lho. Niku kadang-kadang ya ngoten niku. Bahkan naudzubillah min zalik gak oleh bagian tongkat Jumatan ngalih. Pindah nang liyane niku ora setitik ngoten lho. Makanya umpama dibagi niku pertimbangan yang semacam itu ndak masalah ngoten lho. Untuk mengakomodir atau bagi-bagi jabatan jaran. Wis wallah alam bisawab wal khata. Ya pancene menungso kok macem-macem, dadi siji kabeh malah dadi ora enek perjuangan. Mantun maca tasbih meneng lek untuk tumak ninae niku pokok sing penting wis meneng plek ukurane antarane
berdiri dengan rukuk sudah dianggap pisah, sudah dianggap perbuatan lain. Terus rukuk dengan i'tidal sudah dianggap pisah. Nah, kalau gandeng niku kongslet. Nah, ketika kongslet itu nanti satu ya enek setrume, nomor loro bacaan-bacaan yang kita baca itu akan refleks. Nah, kalau refleks itu berarti jelas mocone niku ndak sadar dengan apa yang dibaca. Karena bahasa refleks itu ndak sadar. Nah, ketika kita membaca tidak sadar, niki lek cara sufiyin niku haram. Nah, haram. Kenapa? Karena ada larangan dari Allah Ta'ala, wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kaidai salat iso bener sadar karo apa sing diomongno. Hatta ta'lamu ma taqulun. Ketika tidak sadar karena mabuk haram. Nah, kemudian karena kaidah niku sing terpenting sadar dengan apa yang dikatakan. Untuk mabuk niku hanya menjadi sebab, maka yang terpenting tidak hadir, tidak membaca, tidak sadarnya itu yang haram, walaupun tidak karena mabuk sebab khamr. Karena mabuk selain khamr kadang-kadang dahsyatnya luwih nemen. Mane jari Maggie Jack apa? Maggie Jet. Ada anggur merah dan kan ya. Terus dan seterusnya sampai dahsyatnya bila dibandingkan dengan senyumanmu dan ini ya. Nah, ini berarti ternyata mabuk karo senyuman itu luwih nemen daripada mabuk kali anggur merah. Nah, mabuke piye nggih niku enggak sadar. Niku lek cara ulama sufiyan pun haram dan enggak dianggap. Kenapa? Karena perbuatan refleks, kita bersumpah yang refleks itu dianggap sebagai sumpah yang gomus, sumpah yang laghun yang tidak akan ditindak. La yu'akhidhukumullahu bil laghwi fi aymanikum walaki yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fakaffaratuhu id'amu asharati masakin min awsati ma tud'imun ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabah. Tengriku diaturaken supaya sing laghun itu tidak ditindak, gak dianggap. Apa suatu laghun? Gendiko ketelanjur lesan. Ketelanjur lesan bahasa di daerah kita jenenge bahasane saiki adalah refleks. Muni dhewe. Adi melenyer dhewe. Ketika kita sholat tidak dipisah, niku akan melenyer dhewe macane niku. Ajal Allahu akbar suara berat sami Allah liman hamdar barakal hamd. Terus niku munine niku refleks karena tidak ada diamnya. Nah, malih tadi sak paket. Nah, niku lek eden sumpah mawon mboten dianggap berarti oleh maca kita di hadapan Allah nggih mboten dianggap. Karena Sufyan niku mandangi intisarine salat akimi salat ali zikri. Sehingga ketika tidak zikir, tidak ingat kepada Allah, tidak dianggap salat. Lah cara kita fikih beda. Fikih niku intine bukan zikir, intine niku nglakoni perintah. Gini sesuai kali aturan. Nah, dalam sesuai kali aturan gini ku sing penting enek sing hadir siji tok titik ae wis cukup. Walaupun lainnya refleks terus. Walaupun lainnya niku mboten hadir. Namun lek refleks ya pangka mboten pareng. Dalam fikih tetap di dalam fikih niku berdiri ya harus kosdun berdiri.
rukuk ya qasdun rukuk, sujud ya harus ada qasdul huwi li rukuk, li sujud dan seterusnya. Lek mboten qasdun nggih niku refleks niku mboten bareng. Tangga mboten sah walaupun fikih. Nah kaya ngeten iki ya Allah. Nah, salat kita napa niku jenenge saged sah napa mboten niku wis mbumbuan niku. Sah enggak niku dak lho mbumbuan. Apalagi kalau kita teruskan dengan kullu ma ghairu sholihin lillahi ta ghairu khalisin lillah mardudun. Kullu syai'in ghairu khalisin lillahi raddun. Dawuh Imam Ghazali, semuanya apapun sing ora murni nang pangeran niku ditolak kabeh. Nah, bu salat, bu poso. Dipake poso kaya yo dipake hanya krana kepingin jogdeng jaduk ditembak laka-laka dibedil misli. Wah ngene ya. Nah niku nggih radun ditolak kabeh. Sisa-sisa dileboni jin. Dileboni iblis. Kapan ora khalis niku rawan kita dimasuki jin. Rawan dimasuki iblis. Mulane walaupun tok wiritan apapun sing ora khalis nang pangeran sing ana tujuan liya-liya kalbu nafsi rawan dileboni iblis, rawan dileboni jin. Kenapa? Gusti Allah sampun ndhawuhaken nyritakaken masalah omongane iblis ketika diusir saking swarga niku njaluk untuk ditunda enggak mati sampai kiamat. Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Karo Gusti Allah dijawab innaka minal munzirin. Kowe tak enteni, tak tunda uripmu tak tambahi matine ditunda. Cuma setelah dikai kaya ngoten malah balasane iblis ora krana ora syukur mengucapkan alhamdulillah enggak, tapi malah justru berjanji Fabima aghwaitani la aqudanna lakum siratal mustaqim. Dengan engkau menyesarkan aku ya Allah akan aku balas orang anak-anak turunnya Adam, akan saya mencelekkan dari jalan yang lurus. Mbok senajan to salat tak encelekno, lha ngene iki. Mbok poso yo tak encelekno, sembarang tak encelekno. Tapi aku carane semana atian nagum min baini aidihim wa an aimanihim wa min khalfihim apa aidihim wa aimanihim wa min khalfihim wa min samailihim wa la tajidu aksyarahum syakirin. Ngene ku kowe kula tekoni kok ngarep ya kok mburi kok kanan kok kiri. Ora kok nek kok ngarep wonge ya kok kanane tangan kanane. Ora kena tangan kanane iki biasa bojone ya lho. Tangan kirine ngene ku ya napa niku jenenge anake lan sak penunggalane ora kenek kok mburine musuhe misale lah wala tajidu aksarakum syakirin pun talah Gusti panjenengan titeni mawon ora enek wong sing iso syukur dhateng panjenengan. Tak leboni kabeh illa ibadakal mukhlasin, kecuali hanya orang sing ibadah sing ikhlas. Niki kawula panjenengan sing mukhlasin niki sing kula mboten mampu. Niku lho. Makanya ora usah macem-macem wiridan ben iso ngene iku mang ben dadi dogdeng ditembak lakak-lakak dibedil misli. Ngono aja ora usah ngono kae wis. Tawakal dhateng Gusti Allah. Wa iyam saskallahu bidurrin fala kasifalahu wa yuridka bi khairin fala radda li fadlih. Dadi lek Gusti Allah marakno dor, siapapun yang akan berusaha tidak mampu, dan ketika Allah akan memberikan kenikmatan, keutamaan, siapapun yang menghalangi tidak akan pernah tembus. Sumar farosaka hatta tak tadila sehingga ngadeko iman. Jadi terus ngadeko
sirahmu, aku ngangkat sirah sampai ngadeg jejeg dalam posisi napa niku kepalanya menghadap datang tempat sujud seperti ketika dalam waktu sebelum ruku. Jadi sami Allahu liman hamidah. Lah dene oleh napa niku jenenge tangane iki diketenaken utawa diketenaken wis terserah. Nah, panjenengan dadi di anu apa jenenge di sami Allahu liman hamidah ngeten nggih monggo terserah. Tapi sing apik di dunaken ngoten tok. Nah, oleh muni sami Allah niku mulai ngangkat. Dadi ora sami Allah liman hamidah mboten, dadi mulai ngangkat yo sami Allah liman hamidah. Untuk makmum lek menurut mazhab Imam Syafi'i, di mazhab Imam Syafi'i bagi makmum tetap baca seperti aturane dhewe-dhewe ngene iku ketika imam sami Allahu liman hamidah ya tetep sami Allahu liman hamidah. Tapi menurut Imam Malik niku ketika imam muni sami Allahu liman hamidah tengriki muji Rabbana lakal hamd ngoten. Rabbana lakal hamdu. Jadi panjenengan aku krana muji berarti ya makmume jawab Rabbana lakal hamdu. Krana asal mulane dipindah menjadi sami Allahu liman hamidah niku sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ketinggalan jamaah. Tapi ketinggalannya mboten kados ketinggalan panjenengan terus gak jamaah ora. Gerodok keri Kanjeng Nabi wis ruku. Berarti Kanjeng Nabi ruku beliau saged terus ruku Allahu Akbar nemoni ruku imam. Ketika menemani ruku imam niku dianggap menemukan satu rakaat. Man adraka ruku faqad adraka rakaah. Wa man adraka rakaah faqad adrakal jum'ah. Wa man adraka rakaah faqad adrakas shalah. Pokok nemoni ruku diarani nemoni satu rakaat. Berarti satu rakaat ruku, satu rukuan. Rakaatan sak rukuan. Nemoni sak rukuan iku diarani menemukan satu rakaah. Nah, lek nemoni satu rakaah berarti diarani nemoni Jumat. Nah, syaratnya Jumat niku sing penting jamaah hanya sak rakaat. Nah, mulane ketika salat Jumat imame rada suwe mantun sujud kaping pindho ngadeka Allahu Akbar gitu selak kesusu mufaraqah ora apa-apa. Khutbah imam sewen wae ngono. Nah, dicepetno ora apa-apa. Atau sengaja iki di mufarakah dicepetno selak nunggu sepeda nggo sing anu kae ganti sing sepedaan kae ndang melok mengikuti rakaat keduanya imam. Nah, niku lek ngerti rakaat keduanya imam sih nemoni Jumat. Selama di situ menemukan rukuknya imam dalam rakaat kedua, lah ini masih menemukan satu Jumat berarti cukup nambahi sak rakaat tok. Tapi kapan-kapan tidak menemukan rukuknya imam walaupun niatnya Jum'ah nanti nambah ini yo nyempurnane zuhur mari dadi papat. Karena apa? Karena gak menemoni jamaah. Gak nemoni salat
Lek fadilai salat, fadilai jamaah masih dapat, tapi lek rakaate tetap gak dapat. Mulane gak dapat, gak dihitung akhirnya gak Jumatan. Gak dianggap Jumatan malah salat zuhur. Cuma niate panggah Jumat. Itu seperti halnya orang yang walaupun menemukannya imam itu wis meh salam. Adi innaka hamidum majid. Kita baru ikut Allahu Akbar, ikut niati panggah Jumat. Nah, nanti nambahi petang rakaat. Loh, lah niki kenapa kok harus Jumat? Padahal sudah jelas gak menemukan Jumat. Sopo sing ngarani jelas? Lah imam wis meh salam. Walaupun wis meh salam belum tentu di situ tidak menemukan Jumat, karena mungkin saja imam ada rukun yang ketinggalan atau dia ragu-ragu. Iya aku mau apa wis mau coba Fatihah apa durung kan akhirnya malah imam ngadeg, yang akhirnya kita masih menemukan ngoten lho. Masih ada kemungkinan yang semacam itu. Makanya belum salam, belum final. Cara wong ngono sadurunge enek janur melengkung masih mungkin bisa. Ya masih mungkin bisa masuk, masih mungkin masih ada kesempatan. Lah wis janur melengkung ya tunggu ora kena prawani kena rondone ngene. Jadi oleh muni sami Allahu liman hamidah. Niku akhire waktu niku Nabi sinten Ibnu Abu Bakar muni alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbana lakal hamdu. Nah, terus waktu niku Kanjeng Nabi naik kali Al-Quran malaikat Jibril diparaikan muni sami Allahu liman hamidah. Rono Abu Bakar muni alhamdulillah. Mongko di sini nani lho. Ati alhamdulillah di Rabbana lakal hamdu. Krana niku imame maca sami Allah liman hamidah, Kanjeng Nabi ndongaaken. Kanjeng Nabi ndongaaken dhateng Abu Bakar, mudah-mudahan Allah menerima, memperhatikan pujine Abu Bakar. Pujinya Abu Bakar yaitu Rabbana lakal hamdu. Nah, disinilah memang dalam realita, dalam kenyataan prakteknya makmum itu dalam waktu ini Abu Bakar niku baca Rabbana lakal hamdu krana pancen tapi disiak Abu Bakar karo Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi bales si jami Allah liman hamidah. Akhirnya cara Imam Malik aturane ketika imam sami Allah liman hamidah, makmum Rabbana lakal hamdu. Nah nek cara Imam Syafi'i nggih mboten. Wong Rabbana lakal hamdu niku Rabbana lakal hamdu niku ketika Abu Bakar yang memuji, tapi sing salat sing asline ngisang Kanjeng Nabi ya sami Allah liman hamidah. Padahal Kanjeng Nabi ndawuhaken shollu kama raaitumuni usolli. Salat kaya dene kuwi weruh aku muni usolli aku muni usolli. Kaya dene kamu tahu saya dalam keadaan salat. Salat Kanjeng Nabi macane sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati ngoten. Wis. Tapi memang Kanjeng Nabi ngipun dawuhaken innallaha qad farada faradul afrudon la tudayyi'uha wa hatta hududan fala taqtaduha wa harramal asya fala tantahikuha wa sakata min ghairini rahmatan lakum min ghaironisyanin. Jadi kefardonan di dalam Al-Quran, di dalam hadis jelas. Allah menjelaskan fardu, maka harus kau jauhi, harus kau jaga, jangan sampai disia-siakan.
Dan Allah Ta'ala memberi batasan fardu zuhuri gur petang rakaat. Fala tak tadua ojo melepai wates ojo kok tambahi. Walah ku sing istimewa tak tambahi. Salat jenazah iki boloku dhewe tak tambahi rukuk. Lah ngene ya. Iki fala tak tadua ora oleh. Ya kecuali gugus niku enggak masalah. Nah, mereka ini apa orang ngerti, ngoten tok ya. Wong salat jenazah kaya anak rukuke. Alhamdulillah sak gelem salat niku wis apik to ya. Ngoten. Nah, terus wa harrama asya'a fala tantahikuha. Wa taraka rahmatan lakum min ghairi nisyanin. Allah meninggalkan hal-hal yang tidak disebutkan di dalam Al-Quran, tidak disebutkan dalam hadis. Niki bukan karena lali ndak, ya seperti niki wau. Dan niki orang jelasno bahwa lek makmum kon maca Rabbana lakal hamdu, lek imam kon maca sami Allah liman hamidah, enggak ditegaskan sehingga multi tafsir. Kenapa rahmatan lakum ben dadi rahmat? Nah, ikhtilafu ummati rahmatun, perbedaan umatku niki menjadi rahmat. Sing enggak oleh, sing enggak dadi rahmat wal furqatu azabun. Ini. Nah, lek furqah napa niku pisah niki azab. Lah bukti lek ikhtilafu ummati rahmatun ini kados dene Ahlussunnah Jamaah, kados dene NU, sepadha NU ne. Nah, di dalam bangsa masail niku biasa berubah beda pendapat itu tidak masalah. Tapi gak ada apa-apa itu terus panggah mangan bareng ya panggah nyopo bar sesuk ya di budal ya disusul digolek gak teko ya digoleki ngoten lho. Ora terus karena beda terus akhirnya ngamuk dan niku malah jenenge furqah ngoten. Nah, wal furqatu azabun. Pegatan niku azab. Wis fa idza stawaita qaiman. Nah niki cara mazhab Imam Syafi'i, baik imam atau makmum ketika sudah ngadeg jejeg blek dia aja langsung muni, mari ngadeg sami Allahu liman hamidah meneng, baru setelahnya meneng ngeten iki muni Rabbana lakal hamdu kama ya Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Ana Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kabiron. Nek karena riwayat siji Rabbana lakal hamdu hamdan katsira, riwayat liyane hamdan kabira. Ditambahno pisan ae. Rabbana lakal hamdu hamdan kabiron katsir. Kenapa al jam'u aula? Ngumpulaken luwih apik karena lebih utama. Sebab apa padha apike ora usah ora dibuak. Mulane lek ditari karo sing wedok, Mas kowe milih ndi aku apa dheke? Oh al jam'u aula. Dikumpulno luwih apik karena enggak ada yang berat dibu. Padha apike kok. Nah, jamu aula dikumpulno luwih apik ngene. Udah dikongkon narjek kon milih kok. Enggak ada yang perlu ditarjem mergone padha apike. Ditarjem niku lek bertentangan. Iki ora bertentangan kok. Nek dikumpulno kok. Fa idza stawaita qaiman faqul rabbana lakal hamdu mil'us samawati kene mil'as samawati kene. Adilake Rabbana lakal hamdu hamdun sing ngebak-ngebaki langit lan ngebak-ngebaki bumi, hamdun sing ngebak-ngebaki syai'in masyita min syai'in yeniku kaya kursi ares. Kursine Gusti Allah, arse Gusti Allah. Lu kursine Gusti Allah niku mawon melmuat 7 bumi, wasi'a pira 7 bumi 7 langit dimuat di kursi. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Tapi Gusti Allah ora ndek kono.
Mboten ten mriko, mboten ten kursi nggih mboten lungguh kursi nggih mboten ten ares. Sebagaimana pendapat orang-orang Wahabi. Gusti Allah sing gandhe kursi sikile iso nutupi bumi ya ngono ya. Mboten. Mergone langit samawat ars itu apa di atas di sana? Niku mboten. Mboten di atas di sana itu tidak. Niku dimensi gitu lah. Dimensi lain. Mergone bumi niku bunder. Nah, bumi bunder niku kan di kono niki iso dadi isor niku ya. Bukan di atas tapi di bawah. Nah, dimensi lain. Nah, kejaba sing ngarani di dhuwur kono Wahabi yang memang tidak mempercayai bahwa bumi niku bunder. Dhek panggah pedoman bumi niku ombo kaya ngoten. Ya sepene. Akhire ya ares barang niku langit di kono niku bumi niki kene ya cepet aja ranane ngoten iki. Yo dasare yo kene afala yang zuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufiat wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Lah niku diambakno ngoten lho. Lah kalau Gusti Allah gak ada di sana, lalu kenapa Rasulullah kok dimi'rajkan ke sana? Di arsy niku bukan tempate Gusti Allah, tapi tempate nginceng Gusti Allah. Tempate ndeleng Gusti Allah. Lah, ati kula lan panjenengan iki enek ares. Ati kula lan panjenengan iki termasuk ares, tempat nginceng Gusti Allah. Ora Gusti Allah nek jero ati mboten. Tapi oleh nginceng kelawan ati. Walaupun di dalam makna majas bisa dikatakan Allah niku ada di hatinya orang mukmin. Karenanya ketika Ibnu Umar bertanya kepada Rasulullah, "Aina Allah bis sama am fil ard?" Di mana Allah? Di langit apa di bumi? Jawabnya Allahu fi qulubi ibadihil mu'min. Fi qulubi ibadihil mu'minin. Allah niku di atine pira-pira wong mukmin. Krana apa? Ya dilek wong mukmin niku atine wong mukmin selalu ngerti karo Gusti Allah. Nek sing ora mukmin ora. Ngoten. Ora terus Gusti Allah bersembayam di ati. Tapi hatinya mukmin ada Allah. Nah, hatinya mukmin selalu ada Allah. Lah saniki enek atine wong mukmin kok ora nang Gusti Allah ki piye yo. Niki bukan mukmine sing keliru. Bukan Gusti Allah sing keliru, tapi kemukminannya masih perlu diragukan ya. Mukmin formal bukan mukmin sungguhan, bukan ulaika humul mukminuna haqqo. Yang mukmin haqqon itu semuanya akan menjadi jelas. Makanya ketika Rasulullah tanya kepada Harisah bin Malik, "Kaifa asbahta ya Harisah? Bagaimana kondisimu pagi ini?" "Alhamdulillah, ana mukminun haqqo." Wah, Inggris ini. Alhamdulillah Rasul asbahtu mukminan haqqo. Saya hari ini mukmin betul-betul iman. Terus kali Nabi dawuh, "Ya Harisah, undur kaulaka." Delokno omonganmu. Likulli qaulin haqiqatun fama haqiqatu imanika. Setiap perkataan itu ada bukti, ada hakikatnya. Apa hakikatnya imanmu wahai Harisah? Apa hakikatmu? Azaftu anid dunya wastawa itu wastawa inti hajaruha wa zahabuha wa ra'aitul jannata
barizatan wa raaitu loha barizatan wa raaitu nar wa raaitu jannata yatrajud alal jannati fil jannah yatazawarun wa raaitu ahlan nar fin nar yataghawun. Maaf ya Muhammad, saya sakniki niku perasaane dunia niku wis ora enek. Artinya dunia ora enek itu di hati saya sudah gak ada tamaluk ora iling enek dunia blas sehingga antarane watu karo emas niku padha. Ora enek apa-apa niku les kadung kelet nggih pangeran. Lan saya melihat seperti Allah Ta'ala niku ngedeng wis awak niki perasaane wis ngadep pangeran tok ora enek liyane sak liyane pangeran. Dan mengetahui surga niku wong-wong ahli surga padha saling silaturahim, saling bersalam-salaman, saling ziarah. Selamat hari di surga, mari bersalam-salaman semuanya berbahagia dan dia. Lah, kula ningali ahli neraka ketok ahli neraka padha bengok-bengok kabeh. Nah, terus Kanjeng Nabi dawuh arafta fastamir bihi fastamir kuwi makrifat wis terusno iku. Ngoten. Terusno iku niki lho niki. Niku saged ningali temenanan. Lah, Gusti Allah saged ningali kaya ngoten. Nek niku dadi untuk ningali sing saking sampai mata kepala. Niku Kanjeng Nabi kok ditimbali ten ares ora krana Gusti Allah di ares, tapi ares niku Sidratul Muntaha niku karena tempat yang sinyalnya keras. Sinyalnya niku kuat, dadi wet cara wong niku gampang tersentuh ngoten, langsung ngiling ngoten. Kuat. Nah, kenapa kok kuat? Karena di sana tidak pernah dijadikan maksiat sama sekali. Jadi dunia sih surga mon ge maksiat. Nah, surga itu ge maksiat 2 kali. Pertama ge maksiat iblis. Wan sujud nang bi Adam ora gelem. Wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa apa moh wastakbara sombong maka ana minal kafirin. Ketika ditekai mamana kala tasjuda ila marduk napa kowe tak kongkon ora gelem. Anak khairum minhu. Aku darah biru. Nah, ya aku darah biru, aku iki anake, aku turunane kiai, turunane raja. Anak khairum minhu khalaqtani min nar. Nasab saya itu dari nar. Wa khalaqtau min tin. Aku dari ndut iso api sok takluk nang ndut enggak bisa. Ngene. Wes, nomor 2 maksiate Nabi Adam. Niki ya gara-gara iblis. Nah, ketika iblis niku sombong, men sewu wong sombong niku senajan alamah, senajan ahli ibadah niku wis lan wis mlebu swarga niku ditokno. Ati wis mlebu swarga wonge alim ahli ibadah hanya gara sombong ditokno. Nah, coba jangan-jangan apa maneh sik durunge mlebu kok sombong kira-kira mlebu apa ora? Apa maneh gak ngalim? Sombong. Apa maneh gak ahli ibadah? Wis ora ahli ibadah, ora ngalim, sombong. Niku kira-kira iso mlebu apa ora ngene to. Ini. Lah ahli ibadah iblis niku Gusti Allah durung dadekno Nabi Adam wis sujud 300 tahun. Sedangkan beliau dadi gurune, iblis niku dadi gurune malaikat. Dadi dosene malaikat. Biasa ngaji rutinan ngoten niku. Sing dosene malaikat, aku iblis.
niku selama 20.000 tahun. Hebat. Tapi ngono kok ya isih diuncalno karo pangeran. Akhirnya dendam. Aku dikono ke surga kabeh tak menclekno. Lha Adam tak tokno kok surga. Daerah selembit-selembitan mlebu swarga akhirnya mlebu. Setelahnya mlebu nang swarga berhasil ngomongi nang Adam. Dalem Kang Iblis sampean kaya istorine. Oh, gampang aku ini. Pengalaman kabeh seru lek awakmu cah ini aku wis biyen lho. Ya senior ngulan. Lah. Enopo Kang Iblis ngene lho, Jam. Kuwi perlu tak beritahu kepengin langgeng nang swarga ora kowe. Lek kowe kepengin mlebu swarga sak teruse gak ditokno, awake ditokno kok iso ngene. Niki lho cedhekno kae lho, juga buah khuldi, buah gandum. Gandum niku anune diarani khuldi krana pengabadian. Jadi dia ngomong hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Apa kamu tidak beri saya tahu? Tidak saya beritahu tentang pohon yang ketika kamu ambil kamu akan mendapatkan mulkin la yabla, kerajaan yang tidak akan ada habisnya. Dulu niku dilarang kali Gusti Allah Kang Iblis. Lah awakmu ku ya bodho iku. Dadi lek ana larangan iku ya didelok. Aja didelok tekniknya, tapi didelok maksude apa. Nah, maksude apa? Dadi Gusti Allah nglarang awakmu niku supaya awakmu ora langgeng ndek kene. Mulane lho. Nah, lek kowe gelem, wah, itu nanti kamu akan langgeng. Terus wa sama huma inni lakum malaminan nasihin. Lho demi Allah iki anu jam aku iki ngasakno karo awakmu ngarepno bagus karo awakmu lagi ndane ya. Nah. Ini akhirnya manut wong karo pangeran wis jelas dilarang manut ya. Wis dawuhi wala taqrabu hadza jarata fatakuna minadh dhalimin fa azallahuma syaitanu anha fa akhraja huma mimma kana fi akhire ditokno saka swarga. Nggih. Niku gara-gara gak manut nang iblis dan gak bisa disalahkan Nabi Adam karena memang ilmunya di bawah iblis. Sik dhuwur iblis. Dhuwur malaikat warune. Ngalamah. Mulane akhirnya manut. Mulane ya kita ini kadang ya ngoten sing ngono kae ana perintah niku larangan niku cara teknya saja. Tidak melihat maksudnya, tidak lihat kontekstualisasinya. Dilarang kegiatan ngaji prai sembarang prai ora enek wong iku sing gak oleh iku kerumunan. Gak jago kerumunan dengan tidak jaga jarak lebih dari 50. Kadang ngaji juga gak oleh. Tahlilan gak oleh itu gak ngolehno niku kudu dislentik niku. Iku secara tekstual. Lah cara kaya ngeten iki napa kerumunan niku ora niku ngene. Terus teke niku lha ngene. Wis. Ngoten niku anu sing gak pahaman. Pinter iblis niku. Akhirnya Nabi Adam manut. Akhirnya mari manut ngepek buah khuldi fa'akala fa'badat lauma sawatuma fatafiqa yaksifani min waraqil ya fatafiqa yaksifani alaihima min waraqil jannah. Wis akhirnya langsung mudo ke swarga ya. Ditokno dalam keadaan terlanjang. Ajal. Orang nggawa apa-apa. Diterlanjang bulat dan hanune langsung ketok. Akhire ditutupi kalih sajaratil aku aku napa jenenge Pawatan lagu masau atuma fatofi koyak sifani alaina mi warokil jannah golek godongan swarga digawe nutup.
gawe nutupi niku lek sampai Gusti Allah ghadab teng mriku. Padahal niku nabi, pemane durung nabi, wah wis malah ora karuan ngoten. Jadi Gusti Allah mboten ten mriko. Gusti Allah niku mboten gandeng kali awake, ya ora pisah kali awake. Jangan memandang kita manusia selain Allah. Berarti ya jangan memandang kita Allah selain manusia. Kita niku duduk menungso murni, ya duduk Gusti Allah murni. Ya ora kenek Gusti Allah karo menungso dadi gandeng dadi siji ya ora. Pisah ya ora, gandeng ya ora. Tapi Allah selalu bersamaan. Aina ma kunta bahwa ma'akum. Aina ma kuntum bahwa ma'akum. Lagi bagaimana kok bisa bersamaan ya, gaya sifat karo mausuf niku selalu bersamaan tapi ora gandeng. Seperti ombak kali laut, nggak bisa dikatakan ombak itu laut, ya ora iso diarani ombak itu duduk laut. Laut itu ya iki ya keliru. Ombak itu. Ombak itu duduk laut, ya keliru. Tapi ombak ya ora diarani gandeng karo laut, ya ora diarani pisah kali laut. Begitu lho jarane ngoten. Nah terus karena di sana niku tempat yang sinyali gede, krana apa? Krana teng mriko selalu tidak digunakan maksiat dan selalu steril. Niku dijadikan ada Baitul Makmur yang digunakan tawaf. Para malaikat perharinya niku enggak kurang saka 70.000. Lalu di malaikat di Mekah niku perharinya 5.000, wa fi riwayatin 6.000. Kalau kurang ditambahi malaikat. Mulane tawaf sakniki niku oke sing bersamaan malaikat karena kurang saka 5.000. Makanya saiki mergo pandemi. Nah, pemane waktu keliru waktu sepi niku malaikat tok niku. Malaikat tok niku sing tawaf. Mergo apa? Menungsone ora oleh karo Mbak Corona. Masya Allah ini. Jadi sehingga dengan sana niku Kanjeng Nabi saged melihat kepada Allah dengan mata kepala. Walaupun terjadi khilafiyah ulama, apakah Gusti Allah niku bisa dilihat dengan mata kepala? Niki ada dua pendapat, cuma sing kuat bisa, sing tidak kuat tidak bisa. Nah, Gusti Allah mah bisa dilihat, bisa, karena barang maujud. Bisa terjadi, tapi terjadi enggak? Untuk terjadi ndaknya ini untuk Rasulullah menjadi khilafiyah. Kalau selain Rasulullah sudah sepakat tidak akan pernah bisa melihat karena enggak kuat. Kecuali boleh ngipi ngoten tok. Tapi Rasulullah yang kuat. Rasulullah mawon kita sih simpang siur informasi dalam dawuhe Allah inna ru'yal lati arainaka la fitnatan linnas. Luru inna ru'yal lati arainaka, ru'yahmu itu menjadi fitnahmu. Ru'yah itu ada dua makna. Ono ru'yah niku ngipi, ono ru'yah niku melihat. Ane niku sing bener sing ndi ora ngerti. Ya akhire wasakata asya'a ghaironisyanin rahmatan lakum. Akhirnya Rasul melihat dengan mata kepala pandang ini khilafiyah. Selain Rasulullah tidak bisa. Nabi Musa mawon sudah sowan kepada Allah, kepingin delok nang Gusti Allah. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik. Ketika Nabi Musa niku sampai pada mikot watesi Gusti Allah, batas mikotnya, wa kallamahu rabbuhu, didhawuhi karo Gusti Allah,
Ya Allah, Nabi Musa matur, Rabbi arini anzur ilaik. Mbok yo panjenengan mejeng supaya kula saged melihat dhateng panjenengan. Jai Gusti Allah, galan carani ora bakal weruh sira ingsun. Berarti ningali pakar ora bakal ruh, berarti di dunia Allah tidak bisa dilihat secara syariat. Walakin zur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Lek kowe kepiro karo aku kowe ndaki gunung. Wasna gunung. Lek gunung iku isih tetep di panggonane, kamu akan melihat saya. Nanti lek gunung iku isih tetep nang panggonane, karena aku mejeng di gunung, kamu akan melihat. Aku tak pasal watarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Ketika Gusti Allah ngedeng datang gunung, langsung gunung menjadi mumur. Ngerti mumur? Hancur lebur tulangnya. Hancur lebur tulangnya. Sembuh terus siapa kayak? Salah dakah. Wa kharra Musa sa'iqa. Musa gak beten kiat, langsung semabut. Wa kharra Musa sa'iqa. Kenglenger. Sa'iqa niku maknane semabut, bahasa Inggrisnya kelenger. Kelenger. Ngerti kelenger? Nah. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ketika dia pun sadar baru masuk ya Allah, lo tobat mboten kepengin roh mboten kuat mboten kiat. Wa ana lo percaya tentang panjenengan. Wa ana awal mukmin. Tapi Ibrahim pun gimatur. Arini kaifatu hajil maut. Terus budi to carane mlebu urip wong mati begini. Iki Ibrahim. Wis lajeng Kanjeng Nabi sowan nang Gusti Allah kok ora kelenger, malaikat mawon mboten kiat. Kegeden sinyal. Nah, kegeden sinyal setrume kegeden sementara wate cilik kan ya pedhot ya. Mulai Nabi Musa langsung pedhot. Nah, ngene iku falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka lebur wa kharra Musa sa'iqa kelenger semaut ndak sadar. Lah Kanjeng Nabi berkali-kali mboten napa-napa. Mari munggah didhawuhi untuk sholat 50 kali. Wah, boleh kali dia ini tidak 50 kali jajal. Wong 1 5 kali ya repote gak karuan ini ya. Nggih golek kali nanti ae. Terus bodon ketemu Nabi Musa, gak kuat mat. Aku wis pengalaman umatku gede-gede koyo ngene daya-daya, jaduk-jaduk. Ya umatmu katene aku ora kuat kok umatmu cilik-cilik ngoten iki kene nglakoni ora kuat. Tapi Kanjeng Nabi kuat. Mergo Kanjeng Nabi pun tamkin. Tamkin itu penglihatannya, pengetahuannya, keimanannya sudah stabil. Nah, sudah stabil, bukan labil. Lek Nabi Musa tasik labil. Mulane muring-muringan, mateni wong barang. Karena tasik labil. Niku perbandingane kados dini Imro'atul Misra.
Wong wedok-wedok sing tanah Mesir niku sik labil. Belum bisa menguasai sehingga ketika ketemu nangge Nabi Yusuf langsung tangannya ditugeli ora krasa. Nanti sampai mengatakan ketika Nabi Yusuf tahu langsung qulna hasanin nagimah wa ma hadza basyara in adza inna manakum karim. Itu tuh menungso malaikat semaput kabeh wa qatana diagunna wa qulna hasanin nagimah hadza basyara tangane ditugeli gak krasa mergo semaput. Tapi Zulaikha tenang. Melihat Yusuf tenang. Mergo pun biasa. Nah, pun biasa niki jenenge tamkin. Nabi Musa melihat Allah Taala langsung qarra Musa saiko semaut. Kanjeng Nabi tenang balik-balik. Bali. Terus nih bali. Bali pertama dapat 50, bali kedua 45, bali itu ya. Ini sampai tadi 5 ganjaran ini podo karo sek. Niku li hasanatin walahu asru salihah. Lho tengeriku masyaallah. Nah wis berarti tengeriku ningali niku Nabi Musa gak bakal teko iso lihat. Lah kan Nabi Muhammad niku nggih mboten wonten sing keterangan jelas untuk melihat dalam hadisnya ya niku mang inna ru'yal lati arainaka. Walaupun menurut Sayyidah Aisyah bahwa siapa yang mengatakan Rasulullah bisa melihat kepada Allah dengan mata kepala faqad kadzaba, bohong. Niku. Nah, niku diresi Dewi Aisyah, Dewi Aisyah waktu itu cilik kok. Yes. Fa idza sawaita qaiman terus niku. Faka wa in kunta fi faridati subhi. Kalau ternyata engkau di dalam melaksanakan salat subuh, faqra'il qunut fi rakaat tsaniyah. Runutlah di dalam rakaat yang kedua. Fi tidalika minar ruku, dalam waktu i'tidal sang ruku menurut mazhab Syafi'i. Lek menurut mazhab Hanafi, kunut niku sadurunge rukuk. Ya ora apa-apa to. Wong wau krana gak ana kejelasan akhirnya dadi rahmat. Ngoten. Lah liyane ana sing karo Imam Ahmad gak kunut. Ya ini ora kunut. Lah ini Wahabi barang garang nganari ora enek kunut subuh akhirnya ora kunut yo. Faqra'il kunut bi rakaat tsaniyah. Allahumma hdini fi man hadait wa'afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarak rabbana wa ta'ala lakal hamdu ala ma qadait. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Baru sawise niku donga napa mawon. Dalam qunut nazilah ditambahi Allah dongane Sayyidina Umar, kunute Sayyidina Umar. Kunuti Sayyidina Umar ku beda kali kunuti Kanjeng Nabi. Ini ku menggunakan bahasa nih kok. Allahumma aizal Islam wal muslimin wa'adhibil kafaratal musyrikin alladzina yuqatiluna awliyak wa yasudduna sabilak wa yukadzibuna rasulak. Allahumma fil mu'minina min muslimin wa sidata baini mani baina qulubihim wa ja'al fi qulubihim imanan wa hikmah wa zabitu ma min rasulik wa usman yufu bi hadika alladhi hada ila man syurum radwika timbal waj'al minkum. Allahumma ya Allah idfa virus corona wal waba wazina wasalasila
an peradina Indonesia wan sairib datul muslimin awan dan seterusnya itu dak tambahi kurut nazilah. Nah ini yo sik panggah perintah kurut nazilah ndak pernah dicabut, diteruskan mawon. Sampai kurunane minggat. Niki wong durung minggat wis katene nek tamu maneh napa niku jenenge varian baru. Tamu kok Inggris lho ya. Fi dzalika minaruku sumasjud mukabbiron pun niki diototo ya pagah ora mari. Ya wis niki mawon. Nek wonten sing ditangletaken. Rada ngantuk mergone udan. Hah? Wonten